Kalau saat ini seneng mikir WhatsApp, seneng ya seneng seneng nambah ilmu. Dan nak diulang no, tidak bingung. Bingung yang diulang maksudnya. Tapi kira WhatsApp itu penting loh. Artinya penting itu nopo ya. Kadang kita itu tidak bisa mendapati makna kecuali dengan kira WhatsApp. Misalnya gini, tak warai ya, tak warai jadi wong alim. Mau kau mau, nak reso ngalim yang niru gaya nih wong. Nanti nak reso soleh niru. Malahnya agak wong wiridan geda-geda itu niru wong soleh. Jadi ceritanya wong wong soleh be mati. Ini cerita nyata kan. Dikon wajah la ilah ilah wong gak gendem malah geda-geda. Kono wah anak putune susah lu wangis. Piye bapakku wong alim wong soleh kok maca la ilah lu. Geda-geda. Terus ketika Rasidho mati lah wong alim iki Rasidho mati. Cerita aku mau cung ketemu iblis nawani aku pas ngelak banget nawani minum. Jadi aku geda-geda iki iblis. Ora geda-geda iki la ilah. Jadi la ilah lu iku menafikan Tuhan selain Allah. Lah menafikannya itu disimbolno geda-geda iku maknane ora gelem. Menolak Tuhan selain terus pas ilawo iku sajane nak cara sebagian kaifiah iku la ila ilo pas tek iku ning kiri janggute pas kenceng jantung tapi nak dikei kaifiah ngono tak dari ulama kaya aku nentang kaifiah tapi yo ben sing ngono kaifiah ben lan dunyo iku ben macam-macam nak mbok gawe aturan mari wong rupek tapi nak ora diterangno filosofine gedhe-gedhe karo karepe. Jadi ku resikune dadi ulama, tak warai iki dadi ulama, tak warai tak baleni. Nak mbok kei aturan, kok wong sawangane kudu sesuai aturan itu. Kalau enggak sesuai koyok gak sah. Kowe wani ra ngesano la ilaha illallah. Kafir. Tapi nak ora mbok terang nang kok wong ra ono filosofine. La ilaha illallah. Lah iku pas gedhe ku pas kencenge jantung. Dianggep finale iku ikrar Allah sing bener. Tapi ojo mbok wajib. Contohnya mana kaya ngene, nak sampean tahiyat itu kan kabeh dibekem termasuk musabbihah. Napa? Petunjuk, napa penunjuk? Bahasa Arabnya apa musabbihah? Telunjuk. Nah, telunjuk kan ka'akidi khamsina ka'akidi salah satin wa khamsina. Kaya wong gawe angka pinten? 53. Mbok piye ulama oleh muni. Yang ini kan 50, iki dianggap 50. Terus iki 3, berarti saya ketel. Terus pas muni illallah itu yukhariku. Anjir hadisnya itu yukhariku diubah no. Faham ya, rungok no. Lalu ini kitab Syafi'i loh. Sehingga kalau wajan kitab Syafi'i, orang kitab macam-macam. Kitab cek madhab Syafi'i. Urung inti kol madhab. Lah riwayat yukhariku itu dari Imam Syafi'i eyar fa'uha, songkot tengok-tengok diubah no, mana diubah no ngatik illallah terus ya wes ngono tok dari Imam Syafi'i. Lah ana riwayat sing maknane yukhariku ya diubah-ubah. Lho iku cek Syafi'i lho. Lah saiki wong sing Syafi'i ya dobo-dobo ana sing ngubah-ubah lu diingkari. Woi kok aliran apa aliran? Dianggep aliran. Ana mubalek wong NU gubetinge mosok kok ditakoki Omay Zaidin. Kok iso terus ngono ibu iku kiai rapati iso ngaji ku nanti pedatone enak tapi ra iso ngaji nak ning kitab-kitab fikih Syafi'i pancen ulama Syafi'i dhewe khilaf maknane yukhariku ha iku diangkat illallah iki jenenge ubah apa dubung-dubung nang ngene lah bareng wis kadung rene ulama yo kadang kena kadung bareng wis kadung dihubung-hubungno dicarilah filosofinya ya iku setan iku pengen godho tau hitam diubah-ubah no bencet jadi saya orang ngubah-ngubah no di kono no tok reso ceblok jadi saya ngubah-ngubah lagi diubah-ubah no era ceblok apa nih tengok tengok ya kan gak ada sel tapi filosofi wis kadung mo no terus uang berusaha mencari pembenaran mana jadi ulama itu ya repot nak cerdas itu orang ubudiah itu pokoknya nurut pangeran nak ubudi nak ubudiah terus sama ane kok ora iso mikir. Akhirnya ulama itu rata-rata kayak kulo. Jadi cangkeme yo sira karu-karuan sak muni-muni ne. Terus penting Islam itu terjaga. Sing salah bin aku. Ane agak-agak ulama mbuh swarga. Mergo dekne ora peduli mek salah dhewe ben salah rak lah ben. Lha ono ulama ape mati ngene. Jenengan ape mati dhewe ben salah rak wis. Walakin la ilaha illallah. Lucu nek kalimat terakhir walakin. Walakin la ilaha illallah. Ben aku salah rak wis. Sementing la ilaha illallah. Maksudnya aku salah lah, tak biar. Paling harus pura pengira nak bareng.